Wis. Kok tak tangan gampang sini. Kan iso. Lek gak iso loh. Anak ereng ngembedelke sih, anak wedok kuwi. Iya guys. Iki ereng tak tangan iki ben. Salahne duwe. Lah iso wae. Lah iki iso. Kae wis pas nang kamarane iki. Wis. Nek bedol iki juga kuwi ibu. Ngapa ya? Ini kamera banget. Dengan kamera meso. Tapi kan. Kowe jebel-jebel. Pasti om, pasti bisa masuk-masuk. Hah? Pasti kamera bisa. Wis. Wis pas. Bisa nih mending gue nang. Kene ndek pokoke akeh kok dibungkun. Jangan lupa.
Kemarin mama main Jakarta. Pasang enam, mes pak. Di patah ni pak tengah.